Tangani oten ulutno lantu mangho mring swarga sujud kanthi hanyembah sasa puji mring Allah. Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Sabtu Kliwon 29 Maret 2020. Sumangga dinten punika kita nampi jejer ingkang utama. Para adiyuswa, tembung utama ngemu teges nomor 1 kang becik piyambak paling sae. Lajeng menapa ingkang utama ing gesang kita? Tamtu saben tiyang paring wangsulan ingkang boten sami. Kanggenipun tiyang Yahudi ingkang utama inggih menika angger-anggering Toret. Malah kepara angger-anggering Toret minangka identitas diri. Awit Gusti Allah piyambak ingkang sampun maringi pranatan punika. Emanipun bangsa Yahudi asring nglirwakaken pitedah angger-anggering Toret. Roma 2 ayat 23 ngendika, "Kowe kang gumunggung-mungguing angger-anggering Toret, ya gini kowe kok malah nyenyamah Gusti Allah kalawan nerak angger-anggering Toret iku." Milanipun Rasul Paulus paring pepenget, bilih ingkang utama punika kasedyan kangge nglampahi pitedah saking piwulangipun Gusti ing satengahing gesangipun. Para adiyuswa, gesang kita punika kawangun maneka warni, senadyan mekaten tetep wonten ingkang paling utama. Perkawis saking wiwitan ingkang dados utama inggih menika kasedyan kangge netepi sabdanipun Gusti. Milanipun nalika gesang padintenan lan sengkut makarya budidaya maneka warni perkawising gesang, monggo sedaya punika tansah kita upati ing marginipun Gusti. Satemah sedaya obah lan olah ingkang kita lampahi saged dados jalaran berkah. Gusti tansah berkahi kita. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepimut amri kawula sedya nindakaken pranatan paduka. Kanthi perkawis ingkang mekaten, gesang kawula menika ngetut wingking paduka nalika kawula nindakaken kersa paduka. Paduka berkahi para adiyuswa ing pundiya papan monggo, paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang tansah maringi berkah ing padintenanipun. Kawula pasrahaken sawetawis lari-lari kawula ingkang sampun mudik, ingkang sampun wangsul lan kepanggih kalian kawula pitados sedaya punika saged inggih awit saking berkah. Sawetawis lari kawula ingkang tasih wonten ing margi lan dereng dumugi ing griya kawula pitados pangreksa panganthi paduka tansah wonten matemah lari-lari kawula menika saged pepanggihan kawula wonten ing dinten lebaran punika. Kawula pasrahaken para adiyuswa lan sinten kemawon ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan kawula pitados menawi paduka tansah makarya lan paring kegiatan malah kepara wetahing bagas kesarasan. Kawula pasrahaken Ibu Karyumi lan Ibu Kusmini ing GKJ Purba, Ibu Indrayati ing Solo. Kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti warga GKJ Tropodo Sidoarjo ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken sawetawis warga GKJ Magelang. Kawula pasrahaken Ibu Yulita Muryanti Joko, Bapak Budi Sutomo, Bapak Ibu Gatot, Ibu Suwadi, Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Windardi lan Ibu Tulat. Kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit wonten ing GKJ Tuban,
Bapak Yohanes Mudadi, kawula pasrahaken ugi Ibu Nani Cahyono, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Ngatini wonten ing GKJ Trangkil. Kawula ugi masrahaken srek kawula ing GKJ Immanuel Solo, Ibu Tugiani Sunarto. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem Blok 6 GKJ Gondang Winangun. Mekaten ugi ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Rodiah Sumarti. Mekaten ugi Eyang Sarwito wonten ing GKJ Ngalian. Kawula ugi emut kalian Ibu Wahyono Ringinanom ing GKJ Plengkung. Mekaten ugi Ibu Sunarti ing GKJ Salaman. Ing GKJ Ungaran kawula masrahaken Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Munarti, Bapak lan Ibu Tugiman, Ibu Surisno. Mekaten ugi kalau pasrahaken Ibu Tati wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Jatmiko ing Denpasar, Ibu Warsi ing Kemenjing, Ibu Apri wonten ing Canden. Kawula pasrahaken sederek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Ursito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Mekaten ugi sederek kawula Bapak Chandra Deni Saputro ing GKJ Karangdowo. Kawula ugi masrahaken Bapak Bambang Sugiri, Bapak Dalmin, Bapak Wisno ing GKJ Pugeran. Kawula pasrahaken Ibu Warsini dalasan putranipun Yohanes Haryadi ing Watu Sigar. Mekaten ugi ing GKJ Mijen Bapak Budiono Arung Puji, Ibu Elizabeth Indarwati, Ibu Trikartono, Bapak Waryono, Bapak Moses Taji. Kawula pasrahaken Ibu Sukarni, Ibu Sutarwi, Bapak Daniel Agus ing GKJ Banyumanik. Mekaten ugi ing GKJ Tanon kawula pasrahaken Bapak Suhadi. Kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan kawula pitados paduka badhe saged ngginakaken menapa lan sinten kemawon amri sederek kawula menika enggal nampi wetahing kesarasan. Sedaya pandonga lan pasambat kawula pasrahaken wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita srana ngrepekaken kidung. Sumangga. Tangani roten ulutno pantumangho mring swarga sujud kanthi hanyembah sasa puji